Iya, iya. Rangkut diterusake. Ciprayoga kaanmu kabeh para prajurit padha diprayogakno anggoning padha lungguh ya. Mataun. Wow, mataun. Sampeyan iki kamu kok mendel kemawon. Wonten dawuh ini salam. Didhawuhi kok jegidhek wae. Pangestuku ditambani. Kula tapi datosake jimat pangabekti kula mugi bondo. Ndak tombo gawe seneng atiku. Dikepenakno lungguhmu ya. Sore mrono Dawuh tinimbalan. pangestuku tambanono. Kancang pamundi ing kapti boten katalpen sungkem kula katur. Ndak tawa tombo gawe syukur ngane penggaliku. Sisan gawe kewajiban Jipang piye? Anggen kawula niti swasana ing Jepang. Boten badhe damel lesem asmata. Saiki kala mangsa panjenengan ninggalake kursi wonten ing palenggan Jepang Panoa. Menawi toh kula sisip sembiring atur kula jangga kula ingkang dados prirunipun. Bagus. Senajan toh ora bagus marang pasuryanmu. Ning bagus bukti lan pakatimu nggonmu netepi marang kewajiban ngrungkepi bumi ing Kabupaten Jipang Panulan. Menika ingkang sampun dados sumpahipun kula. Gesang kula badhe kula dekake wonten ing Jipang Panulan. Matur nuwun banget. Dikepenakno lungguhmu. Naninje Rangkut kasinggihan kula Kanjeng Pati. pangestuku tambanono. Sanget ing pamundi dadosaken jimat boten katalukan sebab bekti kula dumateng panjenengan. Ndak tombo gawe seneng atiku. Sisan gawe kewajibanmu piye? Inggih. Narang panjenengan Kanjeng Bupati Haryo Prangsa. Sasampunipun panjenengan dawuh dumateng Sureng Rambut kang supados nelisik kabeh kawula ingkang mapan wonten ing Jepang Panulan ing wedhasan mangke sedaya kawula ingkang mapan wonten ing Jepang Panulan sami nyengkuyung anggenipun panjenengan jumeneng nata wonten ing Kabupaten Jepang menika. Syukur, aku matur nuwun banget. Warandine atemurana sing kecicir babar sepisan. Ing kono gawe senengan mongko ing atiku. Ya kaya ngono kuwi sing tak jaluk. Rina parandane gatri, aja kendhat. Yen nyuwun nggonmu nyambut gawe aja nganti tumbangso lan kecicir. Lestarekno lan widodaya. Ning pangapuntenipun Kanjeng Bupati. Ya. Dereng titiwing pancinipun piswanan aku wonten ing Pendapi Agung Jepang Panulan mriku. Kapara
panjenengan ngempalake persentalaning praja ingkang mapan wonten ing Bendakyat. Yektosipun wonten kawigatosan menapa wonten kawula dalem ingkang lepat ngenani tata wajibanipun. Yen to wonten panjenengan paring pidana kula saged ayahi Kanjeng Bupati. Rono lan kowe Rangkut. Inggih. Aja kaduk ati kejelon ing panompo. Seneng kowe sak karone ndak timbali menghadap munggah Pendopo Agung Jipang Panolan. Jur sliramu sak karone duwe kaluputan, aku bakal paring pidana. Kowe sak karone ora. Jalaran ana perkara sing bakal ndak kandhake. Malang rono Rangkut lan kabeh prajurit Jipang Panolan. Monggo panjenengan kula aturi waluka dhumateng kula menapa kawigatosanipun ingkang depok marang kapribaden panjenengan dalem. Kaya ngono. Mentaun Oh, kula. kowe iki melu sebone pendopo Jipang kok malah ngantuk terus, Kula pancen kula menika sampun tuma. Pun saudara kula, Mas. Iya, senajan toh kowe dina iki wis tuwa. Saya wis suda rungonmu. Nggonmu midhangetake nggonku rembug kabeh kalon Jipang. Yo. Rono lan kowe Rangkut. Dadekno kawruhmu. Yo kene kendak kumpulake ndak unggahake. Ana ing Kabupaten Jipang Panolan. Jalaran bakal ndak ajak rembug menani tata negara ing Jipang Panolan antarane ing Kasultanan Pajang. Jipang Panolan mesti kowe iki kabeh wis weruh lan ngerti. Kabawah perintah ana ing Kasultanan Pajang sing diasta Kanjeng Sultan Hadiwijaya ya karebet Joko Tingkir. Sing pari kudune pendak taun sepisan Jipang pinungga dadi Bupati Andaan. Asok ulu wektu ana ing Kasultanan Pajang. Ning yo kene dina iki aku ora netepi kewajibanku pinangka dadi Bupati Andaan. Lah menika pancen kapara saestu. Menapa to darunanipun panjenengan boten sowan wonten ing Kasultanan Pajang? Pancen kabeh mau wis ndak sengaja, wis ndak temoho. Ora cocok jroning pinemu lan atiku. Pangapuntenipun Kanjeng Bupati Haryopnas. Ya, Bilih sedaya menika mboten trap kanggene pemanggih panjenengan. Lajeng prikaosipun menapa monggo ampun damel bingunging para kawula ingkang mapan wonten ing Jipang Panolan niki. ora cocok jroning pinemu perkara panguasane Hadiwijaya karebet Joko Tingkir. Kok bisa dadi sultan ana Pajang? Sapa Hadiwijaya? Hadiwijaya Joko Tingkir karebet anake mung Kebo Kenanga, anak Pandhe Galeng, Sabuk Galeng, Kere Pacu Kilim Mbale Longan. Gaweane saben dina ngetutke buntute luku ngudang doraning pacul. Ning yo kene kawula ing Pajang nyarujuki nyengkuyung nek Hadiwijaya katetepake dadi sultan ana ing Pajang. Mula aku ora lega, aku ora sarujuk. Mula saka kuwi Rono lan kowe Rangkut metaun Kados pundi? lan kabeh prajurit Jipang pinangka dadi baksen. Pajang, Jipang Panolan. Aku bakal bali lo.
bapakku ora dawuh marang kowe ya. Wis tak dawuh. Iki ana suwane bapakku wong tuaku ya guruku. Rama Sunan Jabar Sudik. Rama Guru ngaturi kawilujengan sak rawuh panjenengan wonten ing Kabupaten Jipang Panulan Rama Guru. Krana Gusti Allah Ta'ala ana ing Panti Kudus kabeh wis anemai karaharyon. Salam taklim kabeh kanggo punggawaning praja ana ing Kabupaten Jipang ya. Oh nggih, Ya semono uga salam kanggone Nak Nggir Jebeng. Adipati Haryo Penangsang ana ing Jipang Panolan. Sampun kula tampi bineka jimat sedaya kula kangge teguh rahayunipun kula yen kula nyepeng panguwasa wonten ing Jipang Panulan Rama Guru. Nak Nggir Jebeng Penangsang, Rama Guru, sadurunge aku njaluk wektu saitik pasamuan agung ana ing Kabupaten Jipang Panolan. Ayo padha bareng-bareng muji syukur wonten ngersa dalem Allah Ta'ala. Saya selawat saha salam kunjuk ana ngersaning Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang diranti-ranti marang sapaipun kabeh sira-sira ana ing alam donya. amin. Nak Nggir Jebeng Penangsang, Rama Guru, kaget ana ing sakjroning ati kaya dening sinamber mbledhek pinaribasan. Dudu titi kala mangsaning pasamuan agung ana ing Kabupaten Jipang, ning kok padha pepaandher para saka guru lan pungganing praja. Lho jan-jane ana apa to, Ngger? Wong tuwa kok ora mbok paringi pirsa. pangapuntenipun Rama Guru, menawi kula mboten paring pekabaran dhateng panjenengan, anggen kula ngempalaken sedaya kawula wonten ing Jipang Panulan, mboten paring pekabaran dhateng panjenengan. Rama Guru Sunan Kudus, Ya, kenging menapa kula ngempalaken minggahaken sedaya kawula rono rangkut lan mentaun wonten ing Pendapi Agung Jipang Panulan. Jalaran ing ari kalenggan sak menika kula miwiti mbalela saking Pajang Rama Guru. balela pajale. Alhamdulillah wa syukron. Ijik tinarbuka ana ing sakjroning atimu singen sira gelem balela ana ing Kasultanan Pajang. Kok Rama Guru Sunan Kudus saged ngendika ingkang kados mekaten. Merga Kudus kuwi sarujuk yen to Penangsang balela ana ing Kasultanan Pajang. Menawi mekaten Rama Sunan Kudus sarujuk yen pun Penangsang balela. Tak kondhongi Ngger Jebeng Penangsang. Supiye nggonmu ngadani mbalela ana ing Pajang Ngger Jebeng. Rama Sunan Kudus kenging menapa kula wani panguasane Hadiwijaya kalebet nggih Joko Tingkir. Jalan kula ngiring lampah ingkang sampun kelampah. Sinten Hadiwijaya? Joko Tingkir kalebet. Anake Kebo Kenanga. Anake wong pandhe galeng sabuk galeng. Kile pacu kile mbale longan. Loh, kok saged-sagedipun dadi sultan wonten ing Pajang. Kudunipun kula Haryo Penangsang tos Pajang putrane Rama Patah Jimbuningrat panetep panata agama Koi Patul Akbar
kang kaping pisan Rama Guru. Nangger Jebeng Penangsang Dawuh, ora ngomongake kuwi. Kang pari kudune mbok dungkat perkara. Aja ngomongake bab perkara tos turas yen to Jebeng Penangsang kuwi turas saka ing Majapahit. Ngertenono kabeh wong Jipang wis padha ngerti Penangsang kuwi putraning sapa? Putraning Surawyata. Surawyata putraning Patah Demak. Patah kuwi sapa? Patah kuwi Raden Kasat. Ya putra ana ing Majapahit. Leres. Mula Penangsang isih turas ana ing tanah Jawa. Ora ngomongake kuwi. Sing ndadekno gelane atimu kang pari kudune aja ngomongake karebet ya Jaka Tingkir utawa Hadiwijaya. lah pripun malih Rama? Ning kowe eleng-eleng den pomo ramamu. Yang sapa kula? Ramamu sapa? Suryawiyata. Surawyata. Lah Suryawiyata kuwi sedaning kapundhit mring ngestaning Gusti, apa to pancen ana paungan kang rena? Lho, kapundhuting Jeng Dipati Surawyata nalika semana ora kapundhut mring ngersaning Gusti, ning ana sing rena. Wonten sing materi. Lajeng sinten? Ya mung Sunan Perwata. Sunan Prawata. Wayo. Napa ngendika panjenengan saged kula gemilan kula percaya Rama Guru. Nalika semana Perwata kuwi durung dadi Sunan ana ing Kaperwatan, ning Perwata kuwi Bagus Mukmin lan Bagus Panuwun. Lah mulane guguring ramamu Surawyata ana tanganing Sunan Perwata. Nek kowe mbale ana ing Pajang, dak umpamakake negor wit kuwi aja saka bangkote. Ketahipun Ngombyawara kawula kang dadi pangorbanan. Man, dirempeli pang-pange luwih dhisik wiwiti saka ing Kaperwatan Jebeng Penangsang. Rama Sunan Kudus Jabar Sudik. Kula sampun tanggap. Ya. Menapa ingkang dados pangandikanipun Rama Guru nggih Rama Sunan Kudus. Ya. Paribasane ngethok wit kang gedhe, kang robyong, ampun dipungkel poe. Kedah pun rempeli saking pang-pange langrumin kalebu Sunan Prawata sing kendel Bondowani mateni bapak kula nggih tiyang sepuh kula Rama Suryawiyata. Ya pancen bener. Rama Guru wonten tetembungane wong nyilih balekake wong utang kudune nyaur. Bagus. Reh ning Sunan Prawata wis utang nyawa karo Arya Penangsang. Kula matur nuwun. Rono, Rangut. Pangaso. Kasih. Maju begitu kok maju kok. Jawi kok. Ingas, ingis. Nggih. Ayo. Rangut. Nih. Maju. Ayo maju. Kok timak-timik kok bebek iki kowe. Aduh pangapuntenipun kula aturi. Kowe iki mangan ta ora? Nggih. Mangan kok kelemar, ora tau mangan piye kowe, he? Pangapuntenipun. Maju. Nggih Kanjeng Bupati. Maju. Rono Rangut, maju meneh. Jejer. Ojo menceng geseh. Dangak. Ini berapa? Montak mana kah bebek ini? Lepat
percaya. Lamun toh ligane blongot setan kobel wal songrongko bakal tetep gede menungso. Leres pati lepat kula menapa. Rono kang kuwi Kawuh ojo salah tomo. Kok jeneng pusaka ligane blongot setan kobel bakal nyukup ketemu ora. langsung sisanipun Pusaka ligane blongot setan kobel wal songrongko mesti bakal butuhake cedak bakal nyecap gede menungso. Kula blongot tambani. Lima ini kanjeng Bupati Belangsang. Sampunipun blongot setan kobel kula tampi lajeng kanggipun menapa. Menika mangga ligane blongot setan kobel butuhake nyawane menungso. lajeng sinten Nyawane Sunan Prawoto. sewu Kaya gelembong ae kowe iki. kanjeng Bupati Belangsang. Rangkut rono. Saspoye cetha dawuhipun Prabu. Benjang menapa kula nyedani dumateng Sunan Prawoto. Rono lan Rangkut. Ojo bali-bali ning Jibang. Kalamun toh durung kelakon kowe mateni Sunan Prawoto. Lamun toh kowe bali lan toh gawe Prawoto ora mati, tak kethok gulumu. Parestu panjenengan kang kula suwun kanjeng Bupati. Sidake. Pas Rama Guru Kanggir jebeng penangsang. menapa badhe kelambah rono Rangkut. Nampi jejiban supados mateni Sunan Prawoto Rama Guru. Ora usah was lan sumelang. Soreng rono lan soreng rangkut wirak wis kinantenan blongot setan kobel. Nggih. Blongot setan kobel tamakake Gunung Jubruk Segara Sat Pinaribasan. Saya-saya bisa mbetengi jiwa lan raganing soreng rono lan soreng rangkut. Mugi-mugi kemawon kasembadan menapa ingkang dados dawuh kula Prawoto saged mati. Kudu kelakon nggih. Rama Sunan Kudus panjenengan boten usah tumuli bali wonten Pati Kudus. Katrem lan kumurumiyin wonten Jibang. Kaya ngono ya. Mataun. Derek aku. Derek aku. Monggo Rama. Dendam apa kowe kepengin entuk dukane Kanjeng Bupati Arya Penangsang nindakke kewajiban tokat caket. Hayo. Lho iki sing mbok pikirno iki apa, Ki, mestine kowe uga ngerti. Iya to? Ya, Sapa wong sing nggawa wujuding pusaka blongot setan? dadi kuwi to. Lah, Lho wis cetha apa kang dadi kandhane Kanjeng Bupati Arya Penangsang. Nek aku lan kowe klebu soren-soren kudu males patine Kanjeng. Ya kuwi bapake Kanjeng Bupati Penangsang. ya Surayata. Surayata. Sing dipateni karo Panuwun ya Sunan Prawoto. ning aku lak ya kuwatir lah. Mboten apa-apa nek. Wong sing gawa wujuding pusaka blongot setan kober. Ya. Matine iki ya saka blongot setan kober. Aku kuwatir kok. Tenan kuwi. Iya, wis ngono kok kowe. Sik. Lho,
Jane iki kowe iki mung keprungu tenan. Nyata kowe wae. Ya kasunyatan kuwi. Nek aku babak pisan kok blas ra percaya. Kowe ra percaya. Iya, apa ana tinane jeneng wong ndarbeni Brawa Setan Kopi kok malah matine saka tangane dhewe Brawa Setan Kopi. Kowe gak percaya. Gak percaya. Gak percaya gawanen lho. Lho ngene kowe rawani kowe. Ya aku rawani. Ya apa kok rawani iki? Wis to titenono. Titenono piye? Besok lak patimu saka Brawa Setan Kopi aja nutuh karo aku lho. Dadi kuwi nyata. Nyata kasunyatan. Wah nek ngene carane yo. Nulis kitab Mustaka Raja. Sapa sing Brawa Setan Kober matine saka Brawa Setan Kober. Nek anakku sih cilik aku yo wedi. Sik. Wong sing nampa dawuh iki mung aku mligi rangkut sing pari kudune mateni kelawan Sunan Prawata. Ning klebu Kakang Surendrana, klebu soreng-soreng kang mapan ana ing Jipang Panola. Bener. Nek pancen wis dadi garis pestane awakku, jeneng aku sing nyekel Brawa Setan Kober besok, matiku uga saka tangane Brawa Setan Kober. Ora dadi bae pangapa, Kang. Nanging mung aku weling karo kowe ya, Kang. Weling kepiye ditak ngene iki. Jeneng aku iki pasrah karo sing urip. Iya. Nek besok matiku saka tangane Brawa Setan Kober. Ora dadi bae pangapa. Kowe sah, Aku sah lan lega. Nanging sadurunge bisa kelakon patiku saka tangane Brawa Setan Kober iki. Mung sakwetara aku titip lawan kowe. Aku tak adus Jamas luwih dhisik. Sirap Jamas. Yo. Jur. Kang supayane besok kalamun aku tumekaning pati, aku bisa munggah ana ing swarganing donya. Swarganing Gusti. Iya. Ngerti lho, Kang? Iya. Ayo nek ngono aku matur nuwun kowe, Kang. Lho, apa bareke karo aku? Lah piye? Brawa Setan Kober tak pasang. Wis, rasa kukuh dinutup. Mung bakune ayo cedhak ana ing kaprawatan. Ngene lho, Di. Nggih. Paribasan awak dhewe mati saka Brawa Setan Kober. Nglabuhi Kanjeng Bupati ya penasaran. Bakal nambah arup seneng awak dhewe. Lah, kudune duweni penemu kang kaya mengkono. Ora usah dadak kesuwen. Kaprawatan, ayo. Lah keso. Tenane kok sapa jenengmu? Jeneng apa kowe nyandhek lakuku pengen munggah ana ing Sunan Kaprawatan? Aku Suranata. Anak urip ana ing Kaprawatan. Anak urip Kaprawatan. Ya, aku disebut. Tapi piye kamu piring piye kowe? Iki kotor, iki kok lemak-lemek iki piye? Takon yo takon ning aja busa-busu kaya ngono ngaget-ngageti wong. Kowe kaget aku dhewe kaget. Suyawit sapa kok? Suranata. Suranata. Rangkut. Rono. Rambut Rono. Rono. Kakakku pura. Dewe, Mijan. jeneng Mijan kok pamerke. Mijan. Lur. Rambut lan kowe sore Rono. Iya. Nganti cedhak ana ing Kaprawatan. Ana wigati kang Kowe takon kawigatenku apa? Mung Ya. aku kepengin njaluk patine Sunan Prawata. jaluk patine Kanjeng Sunan Prawata. Ya, Oke, Trono. Ing papan kene anak murid ana ing keperawatan kang dadi pepalang. Enoke munggah ana ing keperawatan. Waton bisa ngalahke aku lan Bal. Oh, Aja wedi dulure wong.
Kowe mepalangi golakmu gak rek kadawatan. Ya iki.
nganti bombongan aku. Nanging mestine kowe yo ngerti to, Nak. Sakwise aku buka ana ing kasunanan kaprawatan kene. Akeh para siswa kang asu kaweruh ngudi ilmu ana ing kasunanan kene. Ana sak jabane kaprawatan kene rak ya ora ana rubeda apa-apa to. Dadine kaya mangkono. Sakwise ana ing kasunanan kawartan kene. Senajan to kowe dadi garwaku yo istrimu to. Kanjenge Sunan Kawata, kula pun sureng ngangkut ingkang ngadhep wonten ing Kasunan Kawatan menika. Sunan Rangko. Nggih. Apa kowe ya ana kancane? Nggih, yen kula minggah wonten ing Kawatan menika, kula nganti kelawan sedulur kula nggih Kakang Sureng Rono. Oh nggih, Kanjeng Sunan Sureng Rono, lan kowe Sureng Rono. Inggih Yo ndadekake pitakone jroning atiku. Sakwise kowe sakmoron wani munggah ana ing kasunanan kene. Mestine ana wigati. Jur apa to wigatine? Pancen boten sisip menapa ingkang dados pangandika panjenengan. Kanjeng Sunan, saderengipun kula mangsuli pitakon panjenengan namung pangestu panjenengan ingkang kula suwun. Oh, dadi kaya mangkono. Dak tampa gawe padha-padha. Ning ya ora liwat puja pangestu. Sanget ing pamuji nggih. Kanjeng Sunan Kawata ngantos agipun kula minggah wonten ing Kawatan. Namung kula kautus lawan pepundhen kula nggih Kanjenge Adipati Arya Prangsa. Bilih enggal samangke kula menika badhe nyuwun sore. Nggih. Tekamu ana ing kasunanan kene arep nyuwun. Apa nyuwun Mas Pices Rajabala? Mboten. Nyuwun dedaharan. Kula nyuwun cakake. Yo. Nggih, Mbok sing kula nyuwun dahar. Kula niki ngelih. Kula nyuwun maaf kula. Sore ngono. Nggih. Nek pancen anggonmu neka ana ing kasunanan kene. Nyuwun perkara dedaharan. Ing kasunanan kene ora bakal kurang. ora wani ora apa. Kowe ngono. Ngono wae. Sik to. Nggih, Dewi Sunan. Ndak ruwokke kok padha padudon dhewe-dhewe. Lho, tenane iki ana apa
Bupati Arya Penangsang. Lah, nggih. Kang supados kula nyuwun Bloko wae. lah kula nyuwun bloko mawon. Bloko mawon, bloko. Nggih. Ngomong apa anane? Soren Apa kang dadi gawe Kanjeng Bupati? Lan kowe soren. Nggih. Nek kondo iki mbok ditata sak durunge matur. Aja gusa-gusu. Oke. Nyai Sun. Semono goa. Aku kok ngrasake bingung banget. Sak fisik. Soreng rono lan soreng lengut. Kondo sing kaya mangkono ana ing kasunanan ini bakal nyuwun. Ning dheweke iki ora terwaca kaya ngono. Nuwun sewu. Kanjenge Sunan Kawata. Sekaos kemawon cetane kula menika kautus kang sepados nyuwun yuswa panjenengan. Nyuwun muspados. Kowe teko ana ing kasunanan kene. Kowe kondo bakal nyuwun muspa. Ning sadurunge aku mangsuli apa sing dadi pitakon. Menapa wangsulan? Aku bakal mitrang kelawan kowe. Monggo. Apa salahku? Njur apa luput? Lho. Panjenengan menika dereng ngumasi kaluputan panjenengan kanggene Kanjeng Bupati Arya Penangsang. Menapa panjenengan boten kemutan? Rikala semanten panjenengan sampun utang pati kelawan sedarmanipun Kanjeng Bupati Arya Penangsang. Rikala semanten sampun dados wajibane Kanjeng Bupati Arya Penangsang bilih ing kota sakmangke yuswa panjenengan ulungke dumateng Kanjeng Bupati. Hendak dipresae. Kowe ra susah nangis sing kaya mangkono. Perkara iki bakal tak dodol. Amarga kalane semono sing tumindak iki pancen aku. Kula nilakno ya Jawa. Pripun? Ayo lah. Sing pamitan. Ora usah suwe. Wis ora susah sing kaya mangkono. Soreng rono lan kowe soreng rono. Kanjeng Sunan Kawata monggo. Ora bakal silap. Ora bakal swala. Pancen kabeh mau wis tak dodol. Ora dak kikipi. Pancen rikalane semono sing merjaya. Ya Ranjeng Ramane Arya Penangsang. Surawiyata pancen aku. Nggih. Nanging soreng rono lan soreng rengu. Sadurunge kowe merjaya pati kelawan aku bakal mitungkas kelawan kowe sakon. Menapa ingkang dados pitungkas panjenengan? Monggo pun walakuki kemawon. Loko sampeyan hendak dipresae. Kowe kena merjaya pati kelawan aku. Iya. Aku bakal nulungake Puspa. Ning aku bakal mitungkas kelawan kowe. Aja nganti kowe melok-melokake daging kang waras.
Kadhe nuwun. Yuswa panjenengan sakemah kula menika ngaturaken kawene Kanjeng. Soreng renepan wis Kados pundi? Inggih. rika semono wis mitungkas. Aja nganti kowe ngembet daging kang warak. Para putri. Ning kowe mlencani janji. Mlencani janji iki. sedanipun Kang Mas Sunan Prawata ing papan kene uga ana bangke sore. Ning aku mesake kabeh duwe kepangkulanku semangke napa dening prihatin. Aku ora nrimakake patine marang Kakang Prawata. Ing dina saiki aku bakal jaluk pengadilan ana ing Kudus. Ning semono uga sliramu kudu keling. Yen to sliramu arep njaluk pengadilan ana ing Kasunanan Kudus. Sliramu kudu ngerti. Wis, kowe nek gelem aku tak bukake. Ora ngira bapak wis. Yen to tindake jajeng karo jajeng apa melu jajeng.
para pawongan. Sugih Bondo Kendelwani bakal nglimpe marang Hadiwijaya ing Pajang. Malah kapura king nggawa wujuding ligan ping pusaka. Lho, iki rak brongkot setan kober. Yen ora kleru, kowe wong saka ing Jepang. Nggih, Kanjeng Sultan nggih. Sapa sih? Kula soreng rangkut kula. Sore rang Nggih. mlebu ning tilam pagulingan kapur ping bakal mipil marang patine Hadiwijaya ing Pajang. Nggih, nuwun sewu Kanjeng Sultan Hadiwijaya. Ngantos kula wantun Jumantaka badhe mipil yuswanipun panjenengan. Sedaya kala wau kula namung nampi dawuh saking Kanjengipun Bupati Riyo Penangsang. Mung dapur utusan. Leres, Utusaning Riyo Penangsang ing Jepang pan. leres Kanjeng Sultan. Kowe sawijining manungsa. Saya entuk utusaning Yayi Bupati ing Jepang Panolan ya Riyo Penangsang. Nggih, Kanggo nebus marang dosamu, saya wis luput marang paugeran ing praja. Mulai dina saiki, kowe kudu mati saka tangane. Yen ora kleru iki kok rangkut. nggih. Kakang pemanah Kanjeng Sultan saderengipun nyamung nyadong duka ingkang kathah. Wadene Jumantaka kula mlebet wonten ing tilam pagulingan. Nggih. Cepara badhe paring pidana kalih soreng rambut. Menawi kepareng dosa kalepatan menika menapa? Kakang pemanan menawi toh panjenengan nyuwun pirsa. Perkawis kalepatanipun soreng rangkut. Amargi piyambakipun badhe mipil pejah kula Kakang. Badhe nyedani ngersa dalem. Napa kepareng kula nyambung kalih soreng rangkut? Menawi toh sedaya kula kagem panjenenganipun Kakang pemanahipun. Saderengipun ngaten nggih Kanjeng Sultan. Sampun pas menawi to panjenengan jejeripun pengayoman arsa paring pidana dhateng kawula ingkang luput. Nggih, saya luputipun wis wani arep mipil patine pengayoman nggih Kanjenge Danang Kawijaya. Nggih, nanging niki namung saking panggirba kula, angen-angen kula. Nek soreng rangkut niki dipateni sing ana jare perkara rampung, ning niki mboten perkara mboten rampung ning mangsaya gedhe. Mila ngantos kula wantun nyandhek dhateng Kanjeng Sultan awit menapa kula ngeman dhateng asmanipun Kanjeng Sultan ing Pajang. Sapa to sing ora ngerti aja meneh kok kuwi wong tuwa bocah cilik mawon pirsa. Lho, Hadiwijaya kok mateni wong sing wis lumpuh. Wong sing wis ora duwe daya apa-apa, boten kondang asmane. Kakang pemanan menawi pun mboten dipun keparengaken soreng rangkut kula sedani lajeng kersanipun Kakang pemanan kados pundi murid
dhateng ing Pajang saged tentrem selami. Perkarane niki dilarah, Soreng Rangkut kok wani mateni karo Hadi Wijaya niki perkarane napa, sing ngongkon sapa, jalarane napa. Lah niki kula takonane. Monggo. Rangkut, Nggih, kula. bener. Kowe diperintah dening Rio Penangsa. Leres. Apa kuwi duwene ngerti dasare apa kok Rio Penangsang arep mateni Hadi Wijaya iki dasare apa? Piyambakipun boten trima yen to Kanjeng Sultan wonten ing Pajang tumawah Hadi Wijaya. Ora seneng nek Pajang kuwi sing nglungguhi Hadi Wijaya. Nggih. Terus perintah kowe kon mateni. Leres menika. Wong diperintah iki ya apik-apik wae nyendikani. Nanging kudune kowe nglarah. Ning Kira-kira kuwi bener apa ora ngono lho. ning kula kalindhe ing payudha kula nggih boten wantun. Rumangsa niki wong cilik diperintah karo penggede kowe nyendikani. Nggih, Oh, kula ngono. nyuwun ngapura lho nggih. Ya ora apa-apa. Umpama kelakon kowe dipateni tenan, kira-kira kowe wis siap mati apa ora? Waduh, berkais mati ngoten nggih dereng siap. Urung. Isih pengin urip. Nggih. Nek isih pengin urip, kira-kira kowe gelem manut apa ora? Manut pripun? Bakune kowe ora mati, perkara iki iso rampung ora ana pangorbanan. Oke, Kersa. kula manut ning kula nyuwun disadani riyen ah. Oh. Lemes atep bayu kula Niki wau kataman agemanipun Wujud singil kala wau ingkang kula antemaken dhateng Soreng Rangkut kala wau. Ing busana pusaka bongkot singil kula saged. asalmu lara saka singep iki. Ya. nggih. Mbok menawa balining lara uga saka singep iki. Bagus. Alon-alon. Waduh, matur sembah. Mari tenan. Nggih, matur sembah. Kanjeng Sultan, Nggih, kula Kakang Pemanah. perkarane niki pun cetha. Rangkut sing perintah Rio Penangsang, perkarane gelo merga Sultan ing Pajang sing nglenggahi Hadi Wijaya. Nah, niki supaya padhang wong Rangkut niki mboten kleru. Rangkut iki jejering kawula sing diperintah dening sesembahan. Nah niki apike Rangkut kon bali ngadep karo Rio Penangsang, ngono ya. Kowe bali menyang Jipang, ya. Nggih. Ora dipidono. Nanging balimu mengko ngaturke suasana iki. Ora mung kuwi. Wong diperintah ki ngalap apa? Ngalap opah. Nggih, ganjaran. Ah. Nggih. Gandeng kowe wis diperintah, mongko kowe mula kowe bakal nampa ganjaran ora mung saka Rio Penangsang, nanging uga saka Sultan ing Pajang. Napa saestu nika? Kowe tau krungu pemanahan iki Doroh tau krungu. Wah, nggih boten saestu. Ya wong biyen ora ketang sedelok ya nate. Goro. Kanjeng menawi panjenengan saged nampi atur kula Rangkut katuran kondur ing Jipang dipun kandhani bondo tai ganjaran. Oke kula tak matur. Rangkut Dawuh Kanjeng Sultan. besok meneh yen ana kewajiban sing sekira ora bener tumraping negara aja nganti kok tindak. Nggih, nyuwun papunten Kanjeng Sultan. Mulai ing kalenggan iki kowe tak perintah bali ana ing Kabupaten Jipang matur marang resaning Yayi Bupati ana ing Jipang. Kudu nganake lelakon ana ing praja
Nanging sadurunge bali, kowe jumuju menyang Pantiarta ya. Oh, nggih. Napa sampun diparengake kula tumuli bali wonten ing Jepang Pak. Gelak aku ya, gelak Nggih, aku. nggih, pangestu nggih. Ojo Pantiarta kondo. Kanjeng Sultan. Napa to pamrih kula ngantos kula gadhahi kuh sing kaya ngoten. Yen si soreng rangkut nyadep priya penangsang kanthi boten saged nyendikane dawuh penangsang kapara nampi ganjaran saka Kanjeng Hadiwijaya tartamtu badhe mancing karmurkane siya penangsang Sing dadosaken cuwuk ing penggalih Yayi penangsang ngantos rundek penggalipun perkawis kula jumeneng Sultan dhateng ing Pajajaran. Niki ngaten. Niki kalebu Wadawati. Supaya Wadawati niki enggal tinarbuka, kula capet-capet eling. Nek dinten benjing Kanjeng Sultan niki lak nampi layang ibran saka Panti Kudus. Saking ngersanipun Lah, piye sing ibran boten katentokake kajate niku napa, karepe napa, nggih. Lah niki sing kaya-kaya nyimpen wadi. Mila supaya wadi niki enggal tinarbuka, Kanjeng Sultan ndak aturi cancut tali wanda kersa rawuh wonten ing Panti Kudus. menawi kula badhe nyepakaken Borampe kagem cuan dhateng ing Panti Kudus. Ngersanipun si Rama. Menawi kepareng kula tak nderekake. Monggo Ya muga-muga apa sing tak karepake iki ora gesek saka pepeling sing tak tampa. Kaya-kaya iki kok bakal ana korbane nyawa. Danggir jumreng Arya Penangsang. Paring pangandika kula Rama Guru. Waton ana gurumu Kudus. Nggih, Wis to, kabeh panjang kamu mesti kelakon. Pisan nudi tuwuh bab perkara sedane ramamu Kanjeng Dipati Surawiyata Nggih. Gagan Lasem. Kang kaping pindhone bab perkara jumenengan ana ing Pajang. Kang parikudune kuwi tus saka ing Kasultanan Demak ning kok Hadiwijaya. Rama Guru. Mugi-mugi kemawon kasembadan menapa ingkang dados panjangkanipun hati kula. Sepisan Prawata sampun mati. Niki Kanjeng Sultan Hadiwijaya. Kula tenggo kula sampun utusan soreng supayanipun Hadiwijaya saged mati saking tanganipun soreng Rama. Aku percaya nek soreng rono soreng rangkut kuwi padha tanggung jawab. Saya-saya wis kinantenan pusaka brongot setan kober. Nanging kula tansah mutawatiraken tandang tanduhe soreng-soreng kula wau. Ati kula tansah was lan sumelang Rama Guru. Merga urung ana kabar kang nyata. Ya. Soreng-soreng durung ana bali ning Kudus apa dene ning Kabupaten Jipang. Ngono to, Kar? Nggih leres Rama Guru. Ora usah kok pikir. Mesti wae wis mati Hadiwijaya. Napa saged kula percaya tandang tanduipun soreng kala wau Rama Guru. Wis kena dipercaya.
Mergo soreng-soreng wis bali ya. Nggih. Sajake kok ana tamu lho. Lho kok Prawata? Wah, Ger, Pripun? Prawata karo Kalinyamat. Kok ijek? Lho. Kakang hadirin. Iya. Kanjeng Ratu Kalinyamat. Heeh. Kula sumingkir iki. Sumingkir Oh, dhisik. wis tak dawuh. Karo sumingkir dhisik. Waalaikumsalam. Kaget. Murid-muridku ora wayahe munggah ana ing Kudus. Kok padha munggah ning Panti Kudus. Hadirin Pangapunten Rama Sona. monggo. Kepareng kula linggih wonten ing papan. Ya, ya. Salam taklimku kanggo kowe ya hadirin. Nggih, sanget ing mamundi kula udya damel jimat ing semanten ugi kula Rama namung saged ngaturaken sungkem bekti. Ya. Saya kowe ora ana lungguhane. Rene. Iki ra iso ngomong iki ya wis. Kure. Ya tak wene lungguhan. Padha lungguh. Nuwun sewu nggih Bapak Kudus. Kalinyamat ya. Ya salam taklime wong tuwa ya, Nger. Nggih. Anggen kula rawuh niki badhe nyuwun paring kabar dumateng sampean dalem Bapak Kudus. Kabar apa? Kabar lelayu nika. Kabar lelayu. Nggih. Sapa Kang Sedo? Ingkang ku nek meneng ae iku nek ra iso omong ya wis. Meneng wae niku ngono wae. Ingkang sedo menika Kakang Sunan Prawata Bapak Kudus. Prawata. Nggih. Ya teges kaget jrone atiku ning kabeh mau wis kersaning Gusti Allah yen to Sunan Prawata uripe ana ing alam donya cukup sakmene. Sing teges kabeh mau Gusti Allah isih tresna kelawan Prawata. Ning nuwun sewu Bapak Kudus. Ning anggen kula dugi wonten menika kula boten nyuwun kabar lelayu lan kula badhe nyuwun pengadilan kalih panjenengan angka kaping sekalipun. Pengadilan apa? Ya bab perkawisipun Kakang Prawata niku sampun sedo niku. Lho, bab perkara pati lan urip ngono ra gumantung ana ngersaning Gusti Allah ta. Lah kok njaluk pengadilan karo Sunan Kudus? Lho lupute Kudus kuwi apa? Bapak Kudus. Kalinyamat. Sedane kadang kula Kakang Prawata menika mboten gerak. Mboten numpun ku mboten. Ning disedani kalih satunggalipun menungso. Dikrenah karo pawongan. Nggih. Sapa Kang Renah? Ingkang renah menika tiyang saking Jipang Bapak Kudus. Wong saka Jipang. Nggih. Sapa? Ora ana wong Jipang kuwi Kang Renah lan Sunan Prawata. Ingkang renah tiyang saking Jipang niku amung Soreng Pati Bapak Kudus. Soreng ana soreng mati. Lah perkara soreng-soreng kuwi kang mipil patine karo Prawata. Rak ya wis to. Lah kok njaluk pengadilane nggone Kudus? Lho kenging napa kula niki boten nyuwun pengadilan kalih sampean Bapak Kudus. Prawata niku sinten? Nek ngeten iki nek Kakang Prawata sedo niku sing nyedani kalih Soreng Pati menika nek boten kengkenane Harya Penangsang boten tertentu Kakang Prawata menika sedo. Lho aja gampang ndakwa. Ndakwa kuwi luwih kejem tinimbang gawe Rajapati. Wes sewu ka Bapak Kudus. Harya Penangsang niku sinten? Rak muridipun Kudus to? Murid, Sunan Prawata sinten? murid.
lan guru kuwi wajibe nggendhong bopong bab perkara kaweruh lan kapiteran. Nek kowe njaluk pengadilan ning gone Kudus, ya kleru. Lho, kok klen Mas ini? Tatanan ning negara iki ana ing Kasultanan Pajang. Nek kowe njaluk pengadilan ya ning Pajang. Boten Bapak Kudus. Kula boten saged kula kejangun pengadilan kalih sampean. Kejangun pengadilan kalih sampean Bapak Kudus. Mesaken kalih putra-putranipun Kakang Droprawata menika. Aku ra iso menehi pengadilan bab perkara matine Prawata. Bapak, jenengan iki gurune kula, sunan-sunane kula. Sampeyan guru boten saged ditiru. Muridé panjenengan menika boten nyarya penasang kiambak. Kula nggih muridé sampeyan, Prawata nggih muridé sampeyan. Nek sampeyan kok boten saged ngadili perkawis menika, sampeyan guru tak napa? Sunan Karaja. Ayo Kakang. Cukup. Wong tuwa kok diduli bokong, wong tuwa kok didoni cuk. Wong tuwa kok diduli bokong dianggep apa? Wong tuwa kok didoni cuk. Sing idoni sapa? Pangapunten apa guru? Lah malah sing idoni kowe ngono jare. Kula nirokke kambok kali nyamat. Nirokke ya nirokke ning mbok ya aja diambali. Kebrianan nati kula amargi panjenengan tiyang sepuh kula kok sampe diduli bokong kok medel mawon. Ya, kebranang ya kena. Ning rajuten Bramantyamu aja kok turuti marang hardaning kanepson. Sapa kali nyamat kae? Kali nyamat kae jejering wanita utawa wong wadon. Kok patenana ya mati, kok pidakana ya bakal mati. Kula gelo ati kula Rama Guru, jangan panjenengan pepunden kula, tiyang sepuh kula, guru kula. Lho kok sampean mendel mawon, kula sing mboten trima. Ya. Supaya pendak utus mateni Kamas Hadi Wijaya Pasha. Sampun kula tindakake. Wis kelakon nek ngono Kamas Hadi Wijaya wis mati. Ajeng Bupati Riau Penangsa. Kula saged mlebet dirampah guninganipun Hadi Wijaya. Bagus. Hadi Wijaya badhe utamane rawat setan kobol. Satemah wonten wujudipun mendung ingkang lemengan. Mendung. Nggih. Ning petunggon kok ana mendung kok weruh. Wah, kula kemutan. Dari kenapa? Kula sampean petani brongok setan kobol. Iya. Kula tamani ilang mendung kula. Mendung bisa ilang saka plataning jagat. Bangke Terus ngertos Gusti Hadi Wijaya. Badhe kula tamani wujude brongok setan. iya Wonten wujude Sardula ingkang ageng sanget. metu tak saka utawa. Bangke Lah terus badhe kula tamani wujudipun pusaka kala wilang. kula yang saka pangarepano. Bangke sasampunipun kula pirsa Hadi Wijaya wonten Terus kita nggih aja plotat-plotet. Peringas sing cetha nek atur. badhe kula tamani pusaka satemah kula lemes otot bebayune kula kan. Lah kok bisa? Bangke Kowe kok lemes otot bebayimu sebabe apa ora kotel? Matur kita. nggih sami. Matur kita.
kula ketaman sikepipun Kanjeng Hadiwijaya satemah lemes sotot bebayune kula. Nek ngono kelakon mati Hadiwijaya. Boten Kanjeng. Ayo. Rama Guru Sunan Kudus. Innallaha wa ma'as. Seorang rono mboten kelambah mateni Kamas Hadiwijaya Rama. Ya. Aku wis keprungu yen to soreng rono urung nggoning merjaya kelawan Hadiwijaya. Ger, jebeng penangsang. Jauh. Nek sing jenenge Kudus kuwi ora kurang akal. Mun kentean akal ngaten. Nyatane soreng mboten kelakon mateni Hadiwijaya. Ora kelakon wurung sepisan kang kaping pindhone mesti kelakon. Rono, Jauh. kowe ora bisa mateni Hadiwijaya, kok kowe bisa wal saka tangane Hadiwijaya, slamet nyawamu. Kowe bali ana Kudus, Oke. Kowe bungsa apa kuwi? Niki ganjaran saking Kanjeng Sultan Hadiwijaya. Piye? Ganjaran saking Sultan Hadiwijaya. Rono, Nggih. kowe nglakoni arep mateni Hadiwijaya, ora kelakon ning kowe ora dipidana pati karo Hadiwijaya, ning kowe diganjar, diparing ganjaran karo Hadiwijaya. Leres. Kumbang kanggo kowe. Nggih. Apa kuwi, Pak? Niki kandha donya saking Pajang niki. Walah. Nek ngono aku ngerti. Aku bisa dituting palugon. Kowe ora bisa mangan, ora bisa nyandang utuh. Mangan wareg nek ganjar hati. Rono badhe kok pateni lho. Kesangan sikil. Kesangan nggih. Kurang ajar. Ger, jebeng hari Ya kewajiban tumbangso kecicil. Kula nyuwun pangapura Kanjeng. Cukup Ger. Nyebuta Warat kowe. Innallaha wa ma'asabirin. Wong sabar kang caket mring ngersaning Gusti Allah taala. Kula mboten iso sabar nek lakoni ngaten Rama Guru. Pancen urip ana ing alam donya kuwi sing abot lelakoning sabar. Takono kabeh sapa wonge. Sabar kuwi paling abot. Nek bab perkara tirakat lesu luwih ning sega, luwih ning banyu kuwi enteng. Lajeng kula kedah kados pundi Rama Guru? Mbah piye-piye kuwi jek mbutuhake klan soreng rono, soreng pati. Kelingan bab perkara Kalinyamat. Pisanke wis diwirang-wirangake Hadiwijaya. Utusan wurung malah diganjar kang mau teges mbeset raimu nutup marang pasuryan. Lajeng Kalinyamat wis mirang-mirangake klan bapa saya-saya ngina kelawan penangsang. Nek penangsang kang tumindak saru dilulu marang kabeng para cantrik utawa murid ana ing Kudus, atasing penangsang kok musuh Kalinyamat. oh ngaten. Rono, Rono kon nyegat lakuning Kalinyamat. sendika dawuh. Maju. Nggih. Kake. Timak-timik kaya bebek kowe. Kurang ajar. Gawean ora entos. Padha kecicil. Kurang bayaran nakoke bayaran. Nggih. Nggih. Mengop. Tambani. Kagem napa pusaka legan punika? Rono, Nggih. ceweren gobokmu. Lekke mripatmu. Pusaka ligan. Dina iki kowe tak utus nglapati sak lakune Kambok Kalinyamat. Kamas Hadirin.
Raja. Kowe tindak ngetutke kali nyamat. Menggone wis ketemu. Bobot timbang tanding. Abot Jipang apa Pajang? Nek abot Jipang Padolan. Cepake ukuran ben. Papak korik. Joli Sempono. Raja. Nek abot Pajang pateni. Pangestu. Ana ing Panti Kudus kuwi bakal ana pasamuan agung. Wonten tamu. Pasamuan agung kumpuling kabeh para murid kalebu Hadiwijaya ya Jaka Tingkir Menawi mekaten Kamas Hadiwijaya badhe rawuh wonten Kudus. bakal tedhak ana ing Kudus. Lajeng kula kedah pripun Rama Guru? Ora usah was lan sumelang, watoni jek ana gurumu Kudus patining Hadiwijaya ana ing pucuking buku pinaripun. Matur nuwun sanget Rama Guru. Ana ing Panti Kudus palungguhaning Hadiwijaya ing menggone bakal tak pasang Kala Cakra. Raja Kala Cakra. Raja Kala Cakra. Lajeng Sapa wonge sektya Mahambara ora tedas papak paluning pandhe sisaning Grinda paribasan bab perkara ilmu kadegdayan yen to wis nglinggi Raja Kalacakra bakal lemes otot bayune sirna kabeh ilmune. sinten kemawon ingkang lenggah ingkang panjenengan pasang Raja Kalacakra badhe lemes otot bebayune. Ning melingku aja nganti kowe nglungguhi marang palenggan sing tak wenehi Raja Kalacakra. Oh nggih, sendika dawuh Rama Guru. Sing palungguhane sing kene ya tak wenehi. Oh nggih, badhe premot-emot. Sing niku nggih Rama Guru. Sing iki palungguhan sing tak wenehi Raja Kalacakra. Oke, badhe kula emot-emot. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kamas Sultan Hadiwijaya Yayi Haryo Penangsang. ngaturi sugeng tindak panjenengan wonten ing Panti Kudus Kamas Sultan. Iya. Kaya dening entuk pamujimu ya. Kalis ing sambikala nggonku tumuju ana ing Kasunanan Kudus. Matur nuwun sanget sungkem kula kunjuk Kamas Sultan. Ndak tampa daya nambahi kekuatan nggonku jumeneng Sultan ing Pajang. Nggih, Kosok balining pangastuning pun kakang pampanan. sampun kula tampi kula pundi pinangka jejimat Kamas Sultan. Kamas Sultan, Yayi Haryo Penangsang. kok panjenengan karaya-raya rawuh wonten ing Panti Kudus sesarengan Kakang Pemanahan. Kamas Iya, sampus dados kahanan wonten ing Panti Kudus kados mekaten. Reh ning panjenengan menika pinangka dadi tamu, kula nggih tamu wonten ing Panti Kudus. Ingkang prayogi monggo kula aturi lenggah wonten palenggan menika. Kula badhe ngajeni dhateng panjenengan. ing jroning Kasunanan Kudus Yayi Haryo Penangsang uga tamu pun kakang Sultan sangga ing Pajang uga tamu dening kowe kepengin ngajeni marang pun kakang sira caos kalenggan ya. Kudus sak leker gedonge pun pasrahaken dhateng kula Kamas Sultan. Monggo kula aturi Yen lenggah. kaya ngono Rama Kudus katemben nindakaken Nggih, kewajiban.
Nggih, nggih. Ya, Kakang pemanah. Menawi ngaten kula badhe nyendikaning atring Yayi Haryo Penangsang nggone nyaosi kalenggan. Kersanipun kula badhe lenggah kalenggan ingkang sampun dipun caosake dening Haryo Penangsang. Manggeri. Kanjeng Sultan. Monggo emut sara silah. Unggah-ungguh tata krama. Apik niki dereng para mesti tibane becik. Niate Haryo Penangsang niku apik ngajeni tamu. Dipun lenggaken dhateng palenggahan nata. Nanging katurane mut sak apik-apike tamu, sak dhuwur-dhuwure tamu kisinampiran derajat niku tetep tamu. Boten pantes cekap lenggah dhateng palenggahan. Palenggahan menika pantesipun ingkang kagungan dalem. Kakang Pemanan, sampeyan iki pripun? Kang Mas Sultan Hadiwijaya menika Sultan. Sultan wonten Pajang, mboten pantes menawi Kang Mas Sultan lenggah wonten ing palenggahan menika. Saiki aku tak nyuwun pirsa. Perkara apa? Kalungguhan iki Kanjeng Sultan Hadiwijaya menyang Pajang apa menyang Panti Kudus? Wonten Panti Kudus. Yen menyang Panti Kudus ki kuasane sapa? Rama Sunan Kudus. Ning Pajang Kang Mas Hadiwijaya. Nah, gandeng Hadiwijaya iki dina menyang Panti Kudus. Jejere Hadiwijaya ki mung tamu. Apa tamu iki pantes nek nglamak karo sing duwe omah? Senajan toh Kang Mas Hadiwijaya iki tamu, nanging piyambakipun punapa dadi ratu wonten ing tanah Nuswantara Jawa. Mboten pantes lamun toh Kang Mas Hadiwijaya lenggah wonten papan menika. Lah, niki nek ngrembug perkara pantes lan pantes, kula ugi badhe kandha bloko. Perkara napa? Sak leker gentonge Panti Kudus saka wecane Yayi Rya Penangsang iki dipasrahke karo Yayi Rya Penangsang. Nggih. Duwe panguwasa. Leres. Panguwasa kudune diajeni. Nggih. Lah, kula marayogake Kanjeng Sultan, monggo katuran pinarak. Monggo, lenggah. Nyuwun pangapunten. Menapa ing mangkenipun boten dadosaken runtikipun Yayi Haryo Penangsang? Lah wong perkara lungguh mawon kok digawe perkara. Pun monggo sami pinarak, nek pun pinarak perkarane apa ya sing gati apa katimbalan Panti Kudus ndang diaturke. Lah nek mung tansah ngadeg terus rampunge sapan nggo pinarak. Yo Yayi Penangsang monggo. pinarak monggo pinarak monggo pinarak. Kang Mas Sultan Hadiwijaya, Yayi Haryo Penangsang. matur nuwun sanget. Parandene panjenengan kersa rawuh wonten ing Panti Kudus. Kang Mas, Iya. kula badhe nyuwun pirsa dhateng Kang Mas Sultan Hadiwijaya. Pajang pripun? Yen to pancen sira Yayi Haryo Penangsang nyuwun marang kahanan ana ing Kasultanan Pajang. Wektu dina saiki ya, sira catak caos pirsa. Nggih. Ing Pajang wis ora tentrem maneh ya. Lho. Pajang mboten tentrem. Sebabipun menapa, Kang Mas? Ngono sumrupa ya. Ing Kasultanan Pajang wektu dina saiki ora tentrem. Kegawa sangka wong-wong kang darbe tumindak inggih mangsa. Ana wong tumindak maling, ana wong tumindak ngrampok ya. Sing dadekake ora tentrem ing Pajang mung babakan Yayi. Oh. Dadi wedal sak menika Pajang wonten maling, wonten begal, wonten durjana, maling bondo donya saking Pajang. Mula sangka kuwi Yayi. Sing dadekake emengipun Kakang ing kono padha kelangan bondo donya, padha kelangan bojone merga dijaluk bondo donyane jek dipateni. Lah iki sing dadekake
Mbun pas, mbun pantes menawi pajang ing dinten sak menika wonten maling, wonten begal, gento nyolong bojone wong. Mbun pas. Jalaran menapa? Yayi Rio Penangsa. Jalaran Sultane Hadi Wijaya. Sapa Hadi Wijaya? Karebet Joko Tinggil. Sapa karebet Joko Tinggil? Anake Kebo Kenanga, anake Pandhe Galeng Sabuk Galeng, wong kere pacukure mbale-mbale longan. Gaweane ngetutke buntuting luku, ngudang dolane pacul. Dadi kabeh kanggo dadar Sultane wong desa. Wis pas, wis jumbo, lamun toh ana maling tumuju wonten ing pasar. Yayi Haryo Penangsa. Nggih. Nggonmu pangandikan pucuk nganti tekan bongkot kaya dene kowe ngino marang panjenengan. Kok tegas kok ngino mboten? Cobi sakniki Jepang Panolan Lestari Widodo kalis ing Sambikala mboten wonten maling, mboten wonten begal. Napa nyatane merga bupatining Haryo Penangsang. Sapa Haryo Penangsang? Putrane Surya Wiyata. Ana ing Dagelasem. Sapa Surya Wiyata? Anake Patah Jimboningrat, panetep panata agama kaya patu abar kabeh bisa demak. Penangsang, Dawuh, iki cetheke tembung pajang akeh maling perkarane pangarsane to sultane wong desa. cocok. Lah nek ngono sing apik kudune wong kutha. Kutha. Aku tak takon sithik oleh. Monggo. Wong desa karo wong kutha iki apik endi? Apik wong kutha. Alah. Lah kok kleru? Lho kok kleru? Klerune manggon Wong ndi? desa karo wong kutha niku nek mungguhe kula iku apik wong desa. Lah kok saged wong kutha niki kedunungan bondo donya duwe karep napa main badhe kasebadan. Wong kutha tanpa wong desa bakale lara. Lho kok saged? Iki wis survei membuktikan. Lho kok survei membuktikan pripun? Kula tak takon. Pari niku tandurane wong desa apa wong kutha? Wong desa. Pari nek wis diundhuh dadine apa? Beras. Panganane wong kutha sing wujud beras iki asale saka Desa. nek ngono wong kutha tanpa wong desa ora bakal mangan beras. Ana liyane. Wong kutha ora bakal mangan beras. Nanging sugih bondo bandu. Terus? Duwe karep apa kasebatan? Daharane utawa pangane ganti roti. Ora nganggo beras. Ning Ora roti. roti. Ora apa-apa. Aku yo tak takon neh. Perkara apa? Roti kuwi sing digawe saka apa? Nuwun sewu diganti sokan. Saka glepung. Nah, glepung. Glepung asale saka apa? Beras. Beras sing nandur. Wong desa. Ya iya. Najan to wujud roti, nek ora ditandur wong desa, ora bakal wong kutha mangan roti. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Iku nek perkara panganan. Nek perkara unjukan utawa ombenan. Terus Ngombene wong kutha piye iki susu. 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 Nek wong desa, Banyu putih goahan. susu iku sing digawe kapa nek sampeyan sultan duwe kaluwihan jare pinter tinimbangane wong desa. Iso dadi susune lho. Asale susu keng napa? Kewan sapi. Kewan sapi. Ya. Kewan sapi iki sing ngingoni iki wong ndi? Wong desa. Wong desa. Nek ngono, tanpa wong desa ngingoni sapi, kowe ora bakal ngombe susu. Apik wong desa apa wong kutha, Bu? Saiki Ana sing wong kutha, ana sing nyaut wong kutha. saiki ora sado-ado. Pripun? Iki ana wong kutha sing biayaan ning desa mergo wedi ora iso setor bank. Sinten niku? Kowe, Lho. aku.
Kok saged? Lah iki ning ndi? Ning Kuti. Kote iki desa apa kutha? Desa. Lah yo, wis apik-apik ning Blora, kowe kok biayaan rene. Nek ora kepengin golek pangan ning Kuti, sesuk muleh dibayari wong Kuti. Wong bayar bang. Ya yo. Lah nek kowe elek-elek wong desa ya sepurane. Wong siji niki sesuk nek muleh ora usah disangoni. Wong kutha kok Ora disangoni apa-apa. Ana dumbek, ana bogis gemlo tak gondol mulai. ora ana. Eh? Ora ana iku nggone wong desa. Kowe nek nganti mangan panganane wong desa, tak kondongakno muga-muga kowe muleh ngurus. Oleh ta ora, Bu? Buki tak tangan oleh ta ora? Ora oleh. Cara aku ya oleh ning muga-muga. Ya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wilujeng rawuh wonten ing Panti Kudus Kanjeng Sultan. Kados pikantuk pangestunipun Rama Kudus. Lho. Nangger jebeng penangsang. Ora sah pecingisan. Lho wong ora seneng timbangan. Guyang guyu. Guyang guyu mung lahir batin mugi merentul atim. Nangger jebeng penangsang. Jauh. Panjenengane Kanjeng Sultan. Inggih. Panjenengan kala wau kula pireng saking lebet kok panjenengan ngendika yen to Pajang punika kathah maling ingkang badhe dipun malingi niku napa to Kanjeng? Ingkang dipun punduti maling kala wau kalebet bondo donya Rama Kudus. Mila aneh sanget. Kok maling tumujinipun kok dateng ing Pajang nganti anehipun kados. Napa namung bondo donya? Malah wonten sawijinipun piyai wadon dipun kersakaken boten kersa, malah kapor dipun pateni nyawa kathahipun kados kurang. Niku sumrambah wonten ing kawula. Inggih. Namung niku Inggih. Mung anehipun Rama. Maling saged kecepeng sareng dipun takoni kok pengakunipun kok tiyang saking Jipangpan. lho. Niki anehipun manggen. Ampun waton ucap panjenengan Kamas Sultan. Saben maling cekel ditakoni kok tiyang Jipang. Pancen bener ya. Niki nuwun sewu Kanjeng Sunan Kudus. Kula minangka dadi seksi mergo dasare mripat kula niku weruh piyambak. Nggih. Mau dalu diwonten wahanan aneh-aneh. Kok aneh-aneh napa? Maling niku jan maling. Pol kendele magilo-gilo. Lho, Maling niku wantun mlebet lampah gulinganipun Kanjeng Sultan Hadiwijaya. lah napa ingkang dipun kersakaken? Jebul maling niku karepe ajeng mipil patine Sultan Hadiwijaya. Badhe merjaya Kanjeng Sultan. Alhamdulillah wa syukurillah tasik sugeng Kanjeng Sultan. Nek panjenengan ngertos dhateng malinge napa wonten bukti Malah niku nggih Kanjeng Sultan, maling niku boten sengaja dipun antem kalih sinyepipun Kanjeng Sultan satemah maling niku ilang kekuatane. Lemas. Lemes dempes. nggih. Rama Kudus Yayi Ryo Penangsang yen to pancen tetelok sira durung percaya kudu ngerti bukti nak pancen paungan sing bakal nyidra marang yuswanipun Kakang ki mau dede wong saka ing Jipang iki ana bukti lan Dadi maling niku kurang pinter. Pusaka sing digo mateni ndelalah niku Rongot setan kobar. Kamas Sultan Hadiwijaya. Yayi Ryo Penangsang. Rongot setan kober kok wonten asta panjenengan, wonten tangan panjenengan.
Pripun? Mergo maling kuwi mau mlebu ning tilam pagulinganing pun Kakang ngasta wujuding liganing pusaka. Nedya bakal nyedani marang pun Kakang Yai. Kabeh iki mau pun Kakang entuk pangayomaning Gusti maling ndak antem ning singel bisa kantoko ora duweni kekuatan apa-apa nek ana kepae. Panjenengan ampun waton ngucap kamawaton. Kula saged kula gadah Pandhawa sedaya kangge nutupi tumindak lan pakarti panjenengan. Brongot setan kober wonten tangan panjenengan sampean sing nyolong Kamas Sultan. Aku sing nyolong brongkot setan kober. Boten wonten tengane pusaka kok iso mlaku dhewe nek dicolong tiyang. Ing ngarep mau pun Kakang wis matur, nak maling kuwi mau nggawa wujud liganing pusaka sing arep ditampake ana ing jajaning. Ya Penangsang, nuwun sewu lho ya. Ora kok teges aku mbelani. Ning dasare aku ngerti mula aku men ngomong. Nek Yai Penangsang dakwa Kanjeng Sultan Hadiwijaya nyolong anane Brongot Setan Kober. Mergo Brongot Setan Kober sing darmeni sapa? Kula. Lah kok iso mlaku dhewe? Kula ndek pandakwa nek Hadiwijaya sing nyolong. Nggih. Ora ana tinane pusaka kok mlaku dhewe. Boten wonten tinane pusaka iso mlaku dhewe. Ning iki ana pusaka mlaku dhewe mergo ana sing gawa. Kelenceran ngaten. Sing gawa wujude ya wong. Wong Sing gawa Hadiwijaya ora ngono to? Ora. Sing beton iku sing ajeng mateni Hadiwijaya. Mokal aja lamis tembungmu. Pinter ngothak-athik perkara. Wong Kanjeng Sultan Hadiwijaya kuwi pamrih mring Brongot Setan Kober. Ya. Bareng maling diangkep singep lumpuh. Wong wis lumpuh. Banjur ditakoni kuwi sapa monggo matur. Pon perkara niki bendang rampung. Wong ora kok didakwa. Iya Rio Penangsang. Kamas Sultan Hadiwijaya Kleru pandakwamu nak pun Kakang nyidra wujuding pusaka Brongot Setan Kober. Nak kabeh aturing para maling sing mandhut ing Pajang. Iki malah kapara sira sing nyai. Kuwi sing gawe dadan sing ora cocok marang atining ati. pripun? Boten cocok dhateng ati panjenengan. Kamas Sultan, kula ngertos menapa ingkang dados pandhawa panjenengan. Kamas, kula mboten trima. Lho, sok ora ana. Nak pancen sira ora trima perkara iki sing kok kapan. Pusaka Brongot Setan Kober kula jaluk. Nak kowe bakal nyul wujuding Brongot Setan Kober Yai, aja ana ing jeroning panti kudus tak enteni njaba. Monggo. Romo Sunan Kudus kriwikan dadi grojogan. Mila saking menika keguyon dadi tangisan. Kula badhe nglapati ngadepi Hadiwijaya Rama. Kaya ngono nggih. Sing ati-ati. Assalamualaikum. Lho. Lah sing nglungguhi Raja Kala Cakra mau ra nangger jebeng Penangsang. Bablai.